Praharaning urip Panglimbang 5 menit dina Setu Kliwon tanggal 18 April taun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 16 tekan ayat 21. Urip manungsa mono pindha cakra manggilingan kadang kala ana dhuwur glindhingan kang tegese uripe kebak ing tentrem lan bungah. Ana ngiringan glindhingan kang tegese ya apik-apik wae. Nanging asring uga ana ngisor utawa landhesaning glindhingan kang tegese urip rekoso kebak perkara. Sul sumusul tumpang tindih maneka perkara ndadekake manungsa ora kober ambegan lan mikir golek pamecahan. Wong kang ora siap ing batin sarta ora kandel imane bisa sambat ngaruwara sinartan ngundhamana kang gawe urip. Menawa panjenengane ora adil, enggo padha tega nyumpet urip. Prastawa pangeram-eram dalem Gusti Yesus nglermake prahara ing segara Tiberias ing waosan dina iki. Bisa kamaknai minangka karya lan kuwasa dalem Gusti kang jangkung ngayomi ngampi-ngampingi enggo paring solusi marang umat dalem kang lagi ana jroning praharaning urip. Prahara urip kang tekane tan dinuga dinyana sarta bobote uga ora bisa kapesthekake apa meneh kapilih selaras karep lan ati. Nek ngono manungsa amung saderma nglakoni linandhesan iman kapitayan. Sawetara kekeran bisa kababar minangka piwulang sepisan. Para murid kang melah prau ing satengahing peteng lumawan prahara nglambangake rasa tintrim, wedi, rekoso sarta kijenan ngadepi perkara abot. Ing kahanan kaya ngono mau satemene Gusti Yesus ora ninggalake umat dalem. Panjenengane rawuh saperlu paring paneguh lan pitulung. Rawuh lan pitulungan dalam Gusti jroning urip padinan bisa liwat sapa wae lan apa wae. Akeh wong padha nyumadhikake diri minangka sambung kabecikan dalem. Kapindho, sabda dalem, aku iki aja wedi. Mujudake pratelan paneguh kang ngemudaya kuwasa ilahi. Sabda dalem iki nuduhake menawa panjenengane temen-temen Allah kang saguh mbingkasake ribet praharaning urip umat kang percaya. Bareng Gusti ana kekuatan sarta katentreman. Bareng Gusti kabeh bakal bisa kaatasi. Bareng Gusti sapa wedi? Mula ing kahanan apa wae wong ora entuk ninggalake Gusti. Sewalike prayoga tansah caket kenceng gandolan panjenengane. Prastawa iki uga medharake menawa rawuh dalam Gusti asring tan dinuga dinyana. Mula pangandelan pangarep-arep mringsih pitulungan dalem prayoga kagegulang langka urip-urip. Katelu, marga Gusti Yesus rawuh lan bisa kapanggihi salah sijine jroning pahargyan Ekaristi. Para pendherek dalam Gusti prayoga marak Gusti jroning pahargyan Ekaristi saperlu nyuwun paneguh lan kekuatan. Para pendherek dalam Gusti prayoga nggawa ruwet rentenging urip saperlu kasangga bareng panjenengane. Ora mukal jroning pahargyan Ekaristi katemokake solusi saka perkara kang nyandung jrimpet. Para tresna pelem kinasih sapa wae bisa katempuh prahara kapan wae lan ana ngendi wae. Kang bedakake yaiku kepriye wong-wong mau anggone padha ngadepi. Tentu, para pendherek dalam Gusti ngadepi prahara minangka wong-wong pitaya kang kejaba ngugemi pangarep-arep sarta katresnan nanging uga rumangsa ora kijenan saengga anane prahara malah ndadekake kukuh lan sentosaning iman kapitayan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula nuwun awit kekeran sabda dalem ingkang dadosaken kawula teguh rikala ngadepi praharaning gesang. Kawula pitados bilih ing kawontenan menapa kemawon paduka wonten kangge kawula. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.